Uasan dina iki. Uas wis mari. Bocah-bocah kabeh seneng bisa ngrampungke tes kanthi apik. Kabeh seneng pungkasane bebas saka buku sing nyibukno dheweke. Ya apa yo rek, enake kan tugas sekolah sore kabeh lah dhewe. Iya nek liburan nek. Hah, liburan lagi aku kan wis. Yo nandi ngono ta, mosok sampe ndak bosen ta, menung omah terus. Ya wis, sakjane solusi dari ae. Ide apik ku aku setuju. Apik-apik melu kan, Din? Ya iyalah aku ya pengen ngrasakno suasana pegunungan, Rek. Iya. Kok iya? Emang kok asli? Yo. Saiki waya rapotan, nanging Ananta nggak mlebu sekolah. Kanca-kancane pun yo nggak ngerti opo Ananta kok nggak mlebu sekolah dina iki. Nah, di sana iki di telepon kok gak diangkat-angkat. Oh, sik. Apa diparani nang omahe ya? Oh, sik. Aku oleh pesan teko nomerane Renata. Lah kene aku sing maca. Balik sekolah, kanca-kancane Ananta mari Ananta ning omahe. Nanging Ananta ora ono ing omah. Kanca-kancane bingung arep golek Ananta nandi. Nanging Kisuke ketemu nang sekolah. Loh, iku Ananta ta? Oh iya, coba jauh. Ananta. Wis mau tekan ya? Lumayan lah. Aku kan mau tanya lawan Rek. Telat wis. Apa wingi ta? Kok wingi gak masuk? Aku wingi teko mamu loh. Wingi. Oh, iku. Sepurane wingi aku jane ono ndek omah, tapi izin ketemu pakmu kabeh soalnya aku nggak lulus mata pelajaran MTK. Lah sing kok isine teko lak dhewe iki apa ta? Kan ilmu kabeh tuntas dan aku nggak ono situ sing nggak tuntas nanti kalau mindu ngono. Lah mek situ. Ya masih Kan ndak kira ndak sampai ndak naik kelas. Ya iya tapi aku mben seneng remedi. Ya kan iso dinteni nek dhewe nggak kira ditinggal. Tak, dhewe mesti bantu kok. Awakmu kan sahabat ya dhewe. Iya, pasti ta. Awak mesti tak bantu. Nah, ta, dia kan sahabatmu, jadi ya dia mesti bantu kok. Ya, sorry ya, kabeh. Iya, pasti tak bantu kok. Sampe kan sahabatku. Sampe lek ono masalah opo, iku cerita nang dhewe kan dhewe sahabatmu gitu. Wah, Iya wes sepurane masalah suwi. Ya ndak apa-apa. Kisuke kanca-kancane Ananta nulungi Ananta sinau matematika bareng. Supaya Ananta iso ngajari tes remedial kanthi bener lan nilai MTK Ananta tuntas. Dina Senin, Ananta nindakake tes remedial lan skor Ananta rampung amarga pitulung lan dukungan saka kanca-kancane. Lulus wes. Aku kan mau remedi MTK, terus lulus terus nilaiku tuntas jadi nggak usah remedi mana. alhamdulillah. Suwun yo rek iki kabeh berkat bantuanmu. Bisa ae jenenge kanca. Lah yo. Dikenalan iku lho ngajar ngarali nek sanjut. Iya ta, Di iya semeri jangan mami sih. aku nemu. Tekku iku tekku. Kok dhewe ditinggal ayo. Kayak nek lulusan Ananta ya apa lah dhewe refreshing ngono lho rek dolan anjing ngono. Oh iya, sabene kan Bude kan kowe ngerencanakno nang ndi kok nang Sundara. Sundari, Bro. Oh. Ya wes, ayo aku manut ae kapan? Kapan yo pas bar perayaan apa? Ya jadi Barapatan iku lho. jadi Kamis ya. Iya wis, Ya. naik kuwi. Isu ae. Isu ae budale sud ben ning kono. Dan sama. Ben ben apa waktu ini ku lebih panjang dari suwe ngono dolane 10. Jaga kawanan. Ya wis, manut. Dina Kamis, dheweke menyang pegunungan tepatnya ing Siti Sundari, Kecamatan Senduro. Dheweke padha lunga bebarengan kanthi ngrasake hawa seger. Dheweke seneng bisa pancuran bebarengan.
telaga temen isi watu pola. Nanti kon. Gimana ya tak waktu rek? Nalika ing kono kabeh tetembungi kaya ora masalah sajroning uripe. Dheweke disengui bebarengan, guyonan, lan guyu. Aja lali, dheweke njomo momen sing paling penting sajroning urip yaiku foto. Yen wis Apa sih? Iya, kenapa jangan kita? Zamane Yunda. Apa bude kok ngrasna Ananta? Aku seneng ndelok Ananta iso guyu maneh rek. Kan kita lek di masalah itu cerita-cerita nang dhewe. Dikirim dhewe ya dhewe iki kancamu kabeh. Iya, aku ya seneng lho kanca kaya om kabeh rek iso bantu aku pas susah. Apa-apa kan aja aku kan cobain. Hah? Sendiri siapa tuh? Maksudnya ngene apa? Gak apa-apa mek kanca ae. ing desa iki dheweke nyekel momen kasebut kanggo dheweke kanca minangka perkara sing paling apik ing urip. Kanca uga ngerti apa sing dirasake. Dheweke setia ngancani kita nalika sedang susah. Dheweke janji bakal bentuk sekancang selawase. Persahabatan luwih dawa tinimbang ketresnaan. Dheweke guyon bareng nalika foto. Persahabatan kaya kepompong ular dadi kupu-kupu. Lan dheweke sadar